iki lho wayangan diiringi drum saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe kok diiringi bom. Iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe nek Gedung Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngapa? Kokono banter kene banter. Kono ya suarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Iki sideme kapan, Mas? Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas. Ora dagel apa-apa. Nggih. Yang penting besok entek yo. Nggih, ya, iki selamat ra to, Nduk. Selamat Mas, tenang no pikirmu. Iki selamat tenan to ora? Iki tak kempet kendelekane kene. Oh ya. Iki selamat tenan po ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenang no pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora Selamat muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngapa? Lah iki lek bledos no gasku rantek. Oh ya, jan Ora, tenan. awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayange tidak ada. piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik nang jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, kartro rahardro. Katurora. Katro trem lan raharjo. Kabeh ayam trem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Yo ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lho motoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku len. Kowe pengen arep didoi manikku ngerti nggone piye? Piye Mas? Culeken. Kok nyambut gawe karo iki wepe pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira, nggih ta tangane ceko, sikile gejik. Lah kok yen gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas. Ngopo kok? Iki lho, wayang kulit sarangan iki lho. Sikile gejik iki lho. Tangane ceko, kira. Gareng wae pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak geten. Cok kelingan ra. Lah kok ndoko lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik, ora ngono. Wong aku ane kono ora gejek kok masa iki usume. Lah apa? Bego lho wisan. Waduh. Wong kandhani kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya, Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Banteng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison? Kedung ki apa? Kedung Lepen. Bison. Panteng. Nah, alah kok jadi tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison kedung panteng. Oh iya. Kabeh jo apal-apal ya Nduk ya. Neng transit nuwun sewu kula kali Mbak Elisa. Iya, Mas. Mbah Kasune ya nom-nom. Ya. Sing Mbah Wone ya nom-nom. Nom-nom. Pak RT-ne nom-nom. Nom kabeh. Aku sing apal gur Mbah Kasun siji, Mas. Sapa? Pak Amin. Paling Apa, awal Pak Pak Amin. Pak Amin ke kepala dusun Sekuwung ngono kok. Kok apal sampean? Alah aku rono kuwi tenan ping 3. Gareng. Alah ya tuku kopi to, Mas. Oh, tak kira ora. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Ning menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Dengan prisani sak lapangan penuh kaya ngoten niku. Banget tumplek black aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak teh nonton kuwi saking kebake tumplek black. Tuh
tumplek blek Ya, tumplek blek ya, tumplek black itu sampai banyak saking banyaknya penonton. penonton Makanya tak dongake Mas. Warga masyarakat sedoyo lan sapa kemawon sing ngumpul wis ningali nonton pertunjukan Ringgit Wajucul dalu menika. Gareng. Apa? Aku krungu omongane Elisa suwi-suwi kok asam lambung. Aku ora mau gerak asam lambung, Mas. Apa? Stresku kumat. Pak Cahyo tahu enggak? Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Rene, kowe jarak aku. Rene. Sah, ora sangali Rene sik. Nggih. Kono. Rene. Kono. Aku rong Mei Rene. Ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Aku tuh enggak izin Bu. Halah ora saiki. Bukan sini ya ini santai ngene lho. Bukan. Ini sampe ngomong piye mau? Jodoh piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Apa wae saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebab jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Bener ini, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo, bentar. Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, heeh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi strawberry. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah delok. Alah strawberry kok. Gareng. Ngomongi. Iki rata isui 7 dino. Cobi jajal kula ambune Mas, cobi Mas. Nek jenengan mau ambune napa? Strawberry jajal. Oh nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to? Kok malah pesing ra ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyo ku tadi. Ayo. Ya ora wong idolane Lah, jenengan. kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Lah spesial. Mulane penonton sakmene oke. Ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabutane piye apa nih nyabetke atiku Mas. Waduh. Wes saya. Awakmu kuwi rasa ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1 buat Sukesi Rahayu tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino ngejim saya nekat dhek maliane. Ayo. Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin to Senin. Senantiasa mencintai Cahyo Kuntadi. Selasa. Ayo terus apa-apa. Ayo. Kalau Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyo Kuntadi. Soalnya ngapa notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi geternya neng hatiku. Ini bareng kuwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Sing geter. Ati ki neng kene kok neng kene. Iki mau Rebo, mbak ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadi ro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyo Kuntadi luar biasa. Wis biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi. Lah yo beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat ya lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Jumat kamu sayangku di dunia
Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Kayak kentuk iki malah gitu. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Swear. Takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Bu Sukesi Rahayu. Bu Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. Iya. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Rawani kentuk, bukan kentuk napa mboten Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Kan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Tenang. Apa kari dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prai. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prai jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis, Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahya ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Ya, lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Berarti saiki Minggu. Minggu prei wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat Tanggal minggu. abang nekat wae. Asa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negese ngoten lho Mas Cahya kados Senin niku wae kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu Bu? Wah, ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketok sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Karo ndongake Mas. Terbaik untuk warga masyarakat. Mas Gareng dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula mbiyen keloro-loro atine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Banteng sak menika manggih kawilujengan kebagaswarasan selamat donya selamat akhirat. Allahumma Amin. karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, yuk doa. Aku ya doane kaya mau kan kas ciri khas kene pangtun. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banteng diparingi ketentreman. Golek kreweng rupane ireng. Apa tegese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, ayo repot nek meting bareng bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Nggih. Wonten Awala. Nggih. Ngatur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Nggih. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi
Mugia dados haji ajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak. Nggih. Mawar kuning. Mawar kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insyaallah tanggal 3 Mei. 3 Mei, semoga lancar semua, Pak Yoyo. Wis dadi haji sok aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Haji itu lah ibadah. Haji itu kan wayangan ya tetap wayangan. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin Bu, izin. Izin Bu aja. Izin Bu aja. Kowe iki ngomong ngono ki somong nang mbok wek iku lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Iya. Lan kula anu Mbak Lisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejot kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agungi samudra pangaksami. Mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dijo Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Nggih. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi ayo karo anu Mbok Nom Bu Kesi. Ayo iki. Oh, Iki duet wong loro mantap lho Reng. Nggih ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Yo ngakno Mas aku yo deg-degan ini podo wae. Ya awakmu deg-degan iki Ya. kene kudu nesune mboten umum. Sini kok ya. Ayo, ora. Asline yo ngempet kok ya. Iya. Ya kok Biasane spesial engko bawane pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu mawar kuninge terus berdua. Lah kaya ngono kuwi. Elisa, Iya Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Iya. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik, Bu, sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso. Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan Iya. untuk berdialog kalih bintang tamu. Betul. Guyon maton, nyerempet sithik ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Iya ra? 16 tahun loh Mas Ya, Gareng. iya lumayan. ning asline yo ngempet kok. Ora ngompori ya Mas Gareng iki lho. Asline yo ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nuwun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah. Aku lunga berdua. Kali Bu Kesi Pacaran. mau ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. jenengan kali Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng, mesti ora tak gandeng, ora tak cekel tangane. Iki njupuk ya apa-apa. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo toh. Piro? Iki mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku umpama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diribet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing gentini jeti. Loh, bojo dalang kuwi remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke. Iki Elisa karo Bu Kesi padha wae asine iki. Lah omong do sing tepat cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya Moga-moga, apa. moga. Ya, sing nom dhisik. Ya. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda, maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten ngono. Jan Tenan ke papi he? No. Tenan apa piye? Heh? Tak lamar ke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Sampai siapa? Ora apa-apa lho, tenan lho. Ampun. Iya, Bu Kesi. Bu Lisa. Ya, mulai buyar. Mah Ya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Moga. Mingkar mingku rengang koro
Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ni suarane Jawane. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat Mboten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. sagaduk-gaduknya apa to? Sak gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall, Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun ta, Pak? Piye? Kok sik to hubungane Taman Juruk karo desa iki apa to? Wong Taman Juruk nggih binatang lho iki lah. Wong kula ngomong niku mau nggih bingung lho Bu Kesi. Wong sak gaduk-gaduk padahal jenenge gaduke mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Iya, Mas. Sak gaduk-gaduke. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduke njotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Bu, oper Bu Kesi. Ya, Bu. Aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo Mbok Nom ngono lho. Kok iso adimu iki kok. Gareng ora. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Iya to wong dong bantengi ora. Iso. malah setuju. Kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasannya napa Bu? Coba Ibu ini kok sing kudungan oren. Napa Bu? Wah rasa jawab kok pedhi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. satu Dadi engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kamis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi, lah Minggu tak nggih pijet. Loh pancen ya ngeten lho memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluwe lho. Kok jenengan yo ketawis teng mriku kemendeng Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya Mas. Napa? Mekrok ngoten. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah kene Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Hari ini kudu sampean iso ngene iki kudu. Kowe ku aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Nah, tepuk tangan Bu Kesi. Yo.
Istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo. Ning gunang tok ya dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Nah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa ngono. Lah iki kan sing mareke KS. Apa kuwi? Kesi. Heh. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. KS kok mosok yo kace. Kudune kace kok yo arep kace. Ayo bukan anu Mbak Lisa ditirakne bukan iki mau. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa Adik, bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. tai wangi donga, Duk. Kok kene tai wangi donga. Aja karo kalah hati karo mbok wek. Nggih. Nanti ya. Sik contohnya pesan kan bukan sih, ayo bukan sih, sangkas. Ya. Selanjutnya, yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Alah karepmu. Sabar. Inna hama asabirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti pengudu kok Marisa, ayo, coba sa, Nepsa, ayo sa, ayo. Iya. Mbak Elisa kula voting nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding ke orang. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Iya no, ya. Sinupa buka es. Kesi ya. Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntadi. Iya. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya. Iki. Kang tumrap neng tanah kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yang kompak tenan berarti ya atine ya dadi siji. Ayo. Ya, pancen penake bareng lho, Ero. Nggih, Sawi. Ayo sayang. Ji, rok lu. Agama
Mongga tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. serasa. Ayo nggih. kula. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek ta ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Iki kula luman karo wong-wong iki. Matur nuwun Pak Mas Dalang. Gareng, Dalem mawar kuning saged? boten Nggih pun, nggih. Mang ngrongos mriku. ora masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbah Wo Sekuwung ya. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Nuwun, matur nuwun. Nggih, dan Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. laras
Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong puna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur hormat dumateng para leluhur ingkang dapat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Leres. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten iki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh biyen nyoblos sapa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lu pedahe wong ki lek ngarep guntuk-guntukan. Nggih. Apa pedahe wong-wong ngarep plero-pleroan ora cukup sangka niku. Nggih. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun. Leres. Supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh, oke. Niku prawan Kalimantan. Iya. Mesti Kali negara angin apa ya? Wah, dan niki negara angin. Oh, negara angin. Lah nggih duka niku kula dhewe nggih mboten ngerti kok. Ngene Durna ngatas Marupa. Ayo. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng nggih. Nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesi Deman. Nggih, dipun pinang. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula Pak Wah sapa iki? Sapa asale iki? Dukuh Wahyudi ya. Pak Wahyudi Nggih, Dukuh. Pak Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Yes. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ah yes, betul. Dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai songko klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal bokos setunggal dipinangkani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa Rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ngambawani? Wong kula lek kan bawa mboten patut, Mas. Lah napa? Wong kula niku lek gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku ora apik karo ngomongni wong liya ora wani, Pak. Wah iya. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang kula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa Piji. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun
Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasama Lerek Mbak Tri Hastuti Retnowati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukani Lerek Mbak Mira Kirana. Yo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk sahabatate kang angka Mas Cahya Dalam menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo sak kecamatan nggih, Mas. nggih menika rawuh sedaya Mas. Wingi sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo sugeng laras sugeng midhangetaken. Nah, sak garis engkas, Mbak. kang angka loro Mbak Dian. dene kang Sak garis melih. Ramadan nindake poso Dir kita, yo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki terakhir Winong Nawangse. Ngedung sok pas ini wangel. Ayo. Nggih. Ngate wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedung ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres nggih. Monggo. Ya. Rukun Islam sampurna Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Sumargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Ayo, seneng berdua. Mbak Tri Hati yang ketiga.
Terima kasih Mbak Tuti, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika Gianu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahid yang sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita ya. Mbak Elisa Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Nggih nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas, podang kuning Bubuk Asmara pepeling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Masa? Nggih, Ponorogo ke budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne Bubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Panjenengan kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah, tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki wis Nggih. Ayo Mas, tukung. Yo. Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling Bubuk Asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo. Leres sanggep wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, selalu nggih. Waktunya buka puasa. Waktunya sahur. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat. Dan iki bawa Bubuk Asmara iki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Ya, jam mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Mbah Lurah Sono Keling juga kemarin kita di sana beliau hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir pokoknya tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Anu Pak terima juga penggemar wayang semua. Alhamdulillah. Kok aja doa akrabmu tak karo Mbah Trimo bareng. Kandhane kok. Oh, wong bediten niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih Mbah Nuwun Mbah Trimo. Anu Pak kalian ngaturaken Wilujeng Garu Mas Arif Nglumer. Mas Arif. Ayo kanca ya. Kanca apa ayo.
Kowe ana apa Mas Arif Lumer? Mas Arif Lumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu di komen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya siap aku bareng. Oh, kuwi lho nganti untune dibegel ngono. Saking ngefane ya ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun. Betul Kota Madiun rada rono lho. Ya arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dhumateng Busri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Alhamdulillah. Saksi-saksi dari Magetan. Saksi-saksi yang hadir merapat matur nuwun. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo wis iki. Luduk Kasmara. Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang Adi lho. Nggih, tenan kok ya. Jan cumpaplo nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya ta. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Apa wi glathik ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segawa iya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas lho, keterangannya kudu jelas lho. yo jelas. Emang WA-mu wis dilebokke WA aku. Mbok WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok. Iya. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho, cantik kabeh ta Mas Gareng? Nggih. Lho, sampean jejeran ora nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning. Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau betok kalau mak mimik dok. Lah. Dia tak cucupe. Ojo. Srigala. Ojo nesu ngono kuwi ya. Gagal. Yo, Mbak Lisa. Yo. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus nadyaningku bek asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Diteke lho padha. Juga sama. Kayak yo Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Bareng kok iso 6 to reng kowe. Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Nah, Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal sih. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis de satpam. Nggih. Yo rasa diang. Oh, kasar to. Ayak tapi mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Aku kudu halus ngono iki. Rarep yang goren. Ya Mas Iko apa nganggo kopiah ya meh padha. Dan Elak. tenanan kaya gurin nyandi ya biasane ku wedhek karo Elisa. Ayo, engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Oke. Oke lah. Dibuktikan kepada para netizen. Ayo. Monggo. Gubuk Asmara. Ya, yuk.
ngriwe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tekan Madangkarae lali ditresnani tenanan. Manggo glinding masuk. Gamelan klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding. Klinting-klinting ra. Oh ya. Kaya kira dikalungi yang klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku kowe dadi joget dan kaya Mimin Apri. Oh, Mimin Apri perbandingane iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan. Oh. Ayo, Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Kok pele Mbak Durgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggal lagun melih apa tesih kuat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot klaturaken nggih goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng mumpung enten wayang mumpung malam minggu monggo sami wungon nganti tancep kayon diniati tirakat nyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solehah kabeh. Amin. Ya nong, ayo coba. Mbak Winong. Mas Ayu Winong Nawangse. Mbak Winong, yo coba seneng iki tetep enak penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangse. Nah, nanti piye iki niki sinden-sinden jenenge sapa ya apal Mas Gareng. Niki ta, dulur Kedung Banteng. Nggih, ngoten. Mau ya jeneng coba kaya apa. Nggih, moga-moga
Mbak Winong. Langsung aja ya Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Nah, mangga Nduk Winong, minangkani Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. BPD. Oh, LKMD barang. Ya areng iki. Sik to. Aku ki anggere wis lunas ki mesti lalen ku ora umum. Iya to. Pokoke LPMD kali BPD niku Kakang Adi, ngoten lho. Sing bener ki abri masuk desa. KMD ayo nggih. Nggih. Ya. Mangga. Langsung ya Pak. Nggih. Badhe menyapa masyarakat. Oh, berarti masyarakat Gedung Banteng ya. Kedung Banteng. Gedung Banteng. Nggih, halo selamat malam masyarakat Gedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan Iya, ya ora percaya apa-apa. kepada kami. Betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua Bapak BPD, Bapak LKMD, LPMD. Lagi ayu ning kocok ya. Lek LPMD kuwi sing lek LKMD kuwi salah. Mergo LKMD ki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Awur ora ya. LPMD. Oh iso. Ya Wis maaf mending dibanding Brigita wingi iso 300 abad ya. Nggih. Nang, Dalam wingi wis digelar nang kene iki gajah-gajahan. gajah-gajahan. Nah, terus seni reok sore mau. Nggih. Sampeyan lah Kyai Tulungagung. Ya. Jaranan juga asanah budaya. Ya. Coba ben diapresiasi karo Kyai Ponorogo Dung Banteng. Nggih, nderek ajar nggih Pak, saya jaran di sini. Oh iya, jaran. Wis tenang, minggu lek jaran kowe ning kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Gitu. Mohon izin bokong iki. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Sembang iki buka asmara bangga. Monggo, Mbak Winong. Ya ninggal katresnan diaturake sepisanan dangdut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Mangga.
biasa tepuk tangan untuk Minong nalangke. Mbak Winong Begitu semangatmu ora umum. Karena ada Mas Arif Nglumer, Pak. Wah, nggih. Mas Arif ben penonton pirsa. Kaya apa to Mas Arif Nglumer jumeneng Mas. Dilu Madhep Rono ngeten. Ngeten Mas. Jumeneng. Nggih. Mas Arif jumeneng. Ah niku senyum Pepsoden. Penggemar Luar biasa. Sindan-sindan lek mboten enten Mas Arif ora semangat. Semangat pro kendu ayo. Pokoknya tele ayang bebek teko ya terus semangat. Nggih. Ya ayang bebek kok. Mas Gareng. Mangke kalajengaken wonten ing gara-gara Jauh siap. lampahan sampun dipun paket kalian panitia ngersakaken Semar mbangun kayangan ning meksa kula damel biduh. Ning inti sarine tetep pembangunan moral budi pekerti supaya kabeh para warga masyarakat lan perangkat ing Dung Banteng bener-bener menjadi ahli surga. Titikane ahli surga kuwi siji wong sing seneng sedekah, loro wong sing pinter ngendhaleni hawa nafsu, angka telu wong sing bisa ngapura dosane liyan. Ha niki. Terakit batut nih glaring sangkit. Yo tak derekake.